Gendos ingkang kinarinto anyirosaken lampahi lo Gatot Kaca lawan Bambang Unsang Geni ingkang upaya Candra candrane Tinta Sraya anggere dedale lawatan nganti banter-banteran playune Gatot Kaca nila kesasar wonten madyane wana Winang Sraya Dewana Kendayaksa. Jadi ini kalau Bambang Unsang Geni nganti kesasar melebet dateng Dempok Pertapan Guwa Cemang. Buat ingkingan tercari yang pandu. Buat ingkingan wono Winang Royo. Yakso kekalih saja kalah binandung geru-geru. Mupoyo kalau nane arso gebat kalau nane kelampis arum biyo. Jamang untuk si Curi Gonoto Miko Matyobolo sakit negari kawah Bindandung dengan sabut dekutus planing penjenengane sang Prabu Triguro Yakso supados ngerisak kawah nani wawangunan untuk lampis ireng awet guntarane lampis ireng moncere untuk lampis ireng prasasat ilem kawan-kawan tarane kuncarane negari kawah Binagung ilo sang Prabu Triguro Yakso ngutus abdi kekalih Bajul Jamang lan peksi Curigonoto boten ngatos sak bendong pedal saking negari kawah Binagung kancik dateng wono Winang Sraya di wono Gondolayu ing pangajap arsa tumuju dateng Pelapis Ireng.
mantinya wanji ratri. Para esok wanginya sawungka lurut Adi curiga nata yang kakang bacul jamang kados pundi kakang nyembun dawuh Sinun Prabu Trigono Yaksa arsa tumuju menyang kelurahan Lapis Ireng orat arit bangunane Semar dene apa kelurahan Lapis Ireng desa Lapis Ireng Semar oleh bangun ngedap-ngedapi mula tumon sakpat rasmi kelurahan dibangun nganti ngungkuli kuntarane negara-negara liya tawa binandung nganti kasoran ungkule kasoran umume kasoran kuntarane kelawan Klambis iki mula bukane ayu padha digiringno ketekatan manjing nang Klambis jeneng ayu diorat-aritno bangunane sepat mangke rungin kakang kakang bajul jamang yayi curigana ta napa sadaringe paduka kelantang angrayi curigana ta lumawat dhateng Klambis Ireng paduka kelantang rayi menika prasasat arwah-arwah penasaran banjur mila bukane menawi arwah-arwah penasaran monggo sami pados pencelokan monggo kami padus pami pisan manjing dateng jalma benjang minangka srana anggen kula rapa duka menika manjing dateng alam-alam kasuwargan katimbang kawonten paduka kelantang rayi curigana menika damel mangsah wonten Klambis Ireng tundone pati kanthi naruh gesang boten mesti dedepi pati paduka kelantang rayi curigana to maksudnya adi kaya mongko mongko sawi pados panitisan pados sumusuk dateng jalma ingkang benjing saged mlebet dateng alam-alam kasuar waduh nek kaya ngono adi kandane adi curigana kok dadek ndodok kanane panuk semanipun kakang bajul japang wah gendu sedrugu nek kaya wis dikarani kanani poro kampur kakang lemo uto kanani gak sio manang iya iya bagaya ngopo ayo podo golek mengeran sekirani besok iso panjim alam-alam kasuan makanya tak kendawuh kakang bajul jama menengatkan iyo yang dikawan naning lantai lo bajul jama lantai situ digonoto mila prasasat ini nahkan malik pantat kalau kedasa ke negari kawah binandu kak utus rusak bangunan nih semar waktu Klambis Ireng anahin buat ini yang kersan yang kandu waktu ratan badul jaman klan-klan peksi curi gonoto ngupoyo kawatan ngeran ngupoyo kawatan panitisan ngupoyo papan panggonan kandu sono bijak manjik alam-alam kasuarga dereng sak dendong lampai roh bajul jaman kelantok si curi gonoto wotun wono dondo layu sak nali ke kemragul kawal naik raden gaduh gojo biu ayo aji curi gonoto kita ngedalo takkan bajul jaman Thank you.
Adi Curi Gonoto Yayi Kakang Bajul Jamang Kabel Bundi Kakang Ono Satrio Kang Nasak-nasak Awas Gondolai Jopo ini Dipun Purbo Kemawon. Wah Satrio Siram Koyo Dening Ngetok No Kukus Sing Koyo Wari Sopo Sing Dari Doso Namamu Satrio. Aku rapi di gaduh kota ya pun ibu yuk boleh bukane nanti berbualas gondolayu aku boleh jago boleh minta seroyo supaya aku ikut jogo kanane kelapis kiri ngorak ono arah rubedo popo boleh bukane sumigir ojo dagen empalang lakuku aku boleh bolo kanggu jogo kanane kelurahan Klapis Ireng. Jadi kanane wo Semar kang bangun kelurahan Klapis Ireng desane dibangun nganti kuncor sikul endas bekno yaitu kanane akeh rojo sing padha serik sing padha mek. Wah Haji Haji kanane turi Gorodo kakang Bajul Jamang kula kinten menika kakang kaya dados panitisan kula lepo duka Milo monggo juga sawi jiki mawon. Mengko umpomo di kaya ke dibugani kananing Sang Prabu Triguro Yakso kaya ngopo Purbo Waseso pasrah ke mawon dateng Gatot Kaca. Gatot Kaca anggon kula laku nasak-nasak wono-woso alas dip kanane Gondolayu. Aku kepingin golek panggonan golek tutun tunutan mana aku besok manjing alam kasuarga mula bukane gelemo yo aku manjing onok bumbumu sisi kanan dulu dan adikku karena curi gonoto manjing onok ragamu pun aku nunggal saya ujik langsiram jogo kanane gua bangunan kelampi sirim wakon ora kanane siramun duweni patak dur anggoro kena manjing kelam ragaku ono kini iya weh ya tapi ya ono bapaknya ono kali dukane Kanjeng Prabu Triguro Yakso pasrah bukan kelasiramu yo. Iya mau sebut duane weh aku si tanggung jawab iya jalan mau kekali Haji Jamang Klatri kawatenane Peksi Curi Gonoto dan kini kalian ketekatan manjing dateng rogo ragane Gatot Kaca milo Gatot Kaca sakit damil kau tendamel nami Bajul Jamang di Peksi Curi Gonoto thank you.
niwis para iso. Kasihan Romo kados bundi Romo layak terjaga ganter bunga jana mak satrio kau menjangan kebodukan berini kita takut ani sopo sih dari dosa namamu tak kira menokah nani siramu pendito dikjokan ngapunjul bentur tapamu kebak ngelmu ngeroh kok sejatnya aku sopo nah janto aku roh aku gak kepingin domok siang ngutu lo babang wijak ini nyatanya ya roh dari kau ini sopo iki dempok pertapa nopo aku begawan cemani murti iki dempok pertapan gua cemani singguri ke anakku butuh sekabat sendiri handoko ini lho pegawan Cemani Murti Cemani wis katon coro ejawan tapi wis ngelego kanane Cemani kopo lekanane siramu enak-enak ono madek ono Depok Pertapan yo itu kanan Depok Pertapan gua Cemani itu kok kok ya setun temen lerwoso kok jujibanmu tanggung jawabmu kok tinggal no nganti orang sak Depok Pertapan gini Depok Pertapan gua Cemani apa ya kaya ngono geleng entah ngamarto korekan kaya ngono itu akeh rojo akeh mungsuh sih bakal orat arit to kanane kelapis ireng ayo ora gelem bantu kanane ngamarto ora gelem bantu lan kanane semar bakal tak gawe ilang kanane begawan Cemani Murti niku waduh nah jenggi ado kok kasih garomo wejo lame kaya ngono ngamarti bakal kuatkan tak melaji rono tak tulung ane ono opo ono negoro ngamarto ono kuat lapis ya. Nanti siramu ciklat-ciklat itu tuh bendara monok gini kok tinggal dek karena Depok Pertapanmu nanti ono Depok Pertapan gua Cemani krono siramu kan segini handoko betul tuh bendaramu ya gak balik apa apa dunungmu ojo takon dosamu tak gawirang nek kau pun dino sak mangko segini handoko siramu ayo dredok kawat nari sekabat segini handoko sinar kadumuk lan bambang wisan beri saknali ke jenggiri handoko bebasan bebrengesan pecikat bitingnya lukar lubune jenggiri handoko wikar badar resi begawan kapiworo wangsul datang Depok Pertapan kendali sodo